se encontrar. Uma fortuna que nunca mandou toda viciada em sentar, pedindo pix pro cara que é bigode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel DJ Movie. Nah, guys, kali ini kita akan mereaction video lama yang berjudul Celupin Soundship lagi ya guys. Kemarin kita telah reaction dubbing Jawa Celupin yang berjudul Lika-Liku Buka Puasa. Kali ini kita akan membuat konten lanjutan dari Celupin dubbing Jawa Soundship yang berjudul modern, maksudnya apa itu namanya, antena modern ya guys. Dan bagaimana kelucuan videonya kita saksikan. Oke, ini dia. Oke guys, ini ada videonya, kita langsung saja play. Antena modern. Siap ya Su, latihan sik dhewe. Oke Pak De, siap. Kula nuwun. Nggih, monggo. Permisi nggih. Monggo. Aduh, kesel iki lho. Oh, saya Pak De. Pun monggo kok. Lah iya. Ya. Nggih, pun monggo nang lenggah Pak De. Oh, nggih. Atur nuwun. Wah, Samis. Bentar guys, saya mau ke kamar mandi sebentar ya. Bentar. Oke guys, saya sudah kembali dari toilet. Sekarang kita lanjut ke videonya. Samis. pripun kabare? Saya to. Nggih, pangestune. Nah, ngene iki lho Su, nek mertamu iki Su. Iya, Pak De. Bodoh iki. Lah iya. Kudu latihan kowe iki. Biasanya yo nek cah cilik dikei dhuwit to, De. Oh. Aku kei. Iki kan mau latihan Su. Oh iya, De. Halo Le, iki lho, Pak. iku pesawatmu Mas Bodo biyen lho iki. Saya iso iki delok. Apa? Oh. Iya. Capek to? Rasa tuku yo. Iya, Pak. Nah, tak pergi. Woi. Oh, Iso. jos. Ah, Le. Dit, biar bapakku aku ora tau main e. Biar pasti aku repot njaluk ngono kuwi. Aduh. Wah, endi kan Le? Wah, ilang ora kan Le? Iya, Pak. Hah? Endi mau? Ini mau. Wah, weh, hele yuk. Waduh. Iya to Le. Wah, senane uang kok kowe iki. Ye, bodoh. Ah, Hah? Lah kok TV-ne mati Su? Iya iki. Tak cek sih Ya ya. mana Su, cepet. Ana bodoh-bodoh TV-ne mati yo ora seru. Iya betul ya, silaturahmi kok nonton TV. Oh iya ding, tapi nek pas tamune kosong lah yo ngantuk ya. Nglangut. Iya sih, Ding. Arep memangan yo wis bosen. Ah ya. Mangan yo ming kuwi ya. Pokoknya panganannya udah legi-legi. Lah iya Su. Pak, wah, es. Oh. Mana kayak lah Dene pokoknya. masak kadang do padha. Pecel. Iya, tak cedok kuwi. Kupat tahu. Wis dah, urung botos ngomong panganan. Seneng ya? Cek sih. Wis kana. Wah, yuk. Alah abote. Piye lho Pak De iki? Kok Pak De, antena iki ngopo ya? Ora udan kok apa semplak ya? Wah. Semplak. Hah? Arep apa ya, Su? Antena iki lho, ngopo? Ora apa-apa, mung tekan wae kok. Penekan lho. Pak De, ora. Boleh. Cepetan, Cil. Nek TV tiba-tiba mati iki gara-gara remote dudu yo. Coba tak jajal. Alah yuk. Aduh, Edak servis malah berantakan. Kayak mencolot nendi baterai mau malahan. Jan. dan Wah, munggah tenan to kowe, Cil. Hati-hati lho, kuwi ondone wis rada gapuk e. Su, kuwi mau antenane. bentar guys, saya mau ambil gunting dulu sebentar ya. Oke guys, kita lanjut lagi ya. Ya iki, neng gini iki mau antenane iki, tapi kok ilang ya? Alah, nek dicolong ngono ya ora mungkin to. Oh, kuwi aku ora ngerti. Iki mau ki menggok rono kae lho, marepe rono. Ya wis, kowe nang kono wae, aku tak medun. Tak golek perlengkapan. Iya, antenane anyar ngopo kae. Apa duwe po? Ayo gawe dhewe kok. Kunci iki apa iso kok iki jan. Wah, iki jan. Tunggu bolong. Ayo golek wesi-wesi sing ra kanggo. Oke. Antena. Golek nang ndi, Cil? Ayo pokoke melu aku. Beres lho. Siap, Cil. Sakjane lho asunane dhuwur kepanasan. Apa yo? Garing. Ya. Iki kok bil. Di lumpuke sik. Oke, siap. Apa ya? Wah, iki. Wes, makanya gawe kabeh kuwi. Oke. Kok kiri suwe mana dhuwur gendeng iki ngopo yo? Kok malah ngindek rondo sebelah kae jan. Rondo. Halo Su, saya urip ora? Selamat to, Dek. Medon saya urip, madang sik. Aku duwe sego apa? Wong moyo rung masak kok. Oh iya, Ding. Hah? Pak di rumah masak. Suwe men to TV-ne iki. Apa to ya antenane iki?
Tak jual tenan kowe malahan is tos. Wis tos. Ra kalap iki. Ora kalah. Suge wis to, meduna. Lah ora apa kok kon medun to, Dik? Kon dandane ora Iya nih. Lah kon dandane tak medun aku mah Kok penak. suwe meneh. Ya wis terusno. Sik le, tak ature sik. Wah, jan kowe iki remote kaya wis error ya. Lah kenapa? Sik to. Aku wae. Aja le, kok sik to. Oh, bisa isone kok. Siapa iki? Siapa? Ah. Wih, Apa mana ya le? Mbi. Akeh le. Oh iya kan? Tak berapa mana ya? Ya aja kok iki. Iya iki. Masa ya kredit TV meneh. Weh, iso. Wes iso iki lho. Nah, Oke Ya deh. medun. Ayo tak medun. Iya. wah, ini. Hei. Yeay. Matur nuwun, Bro. Oke deh. Oke, so. Jadi tuh Pak Cik. Oh, Su. Kok ngebet banget nonton TV gak nonton apa ya? Yo berita-berita kuwi lho. Wong penting ya nontonnya berita kok yo. Ya, Teh. Ya aku coba itu Pak Cik. Iya. Kekoso ya gue. Ya nek wis bodo tak kei 1000. Wong 1000. Lah nguyu wis saiki 2000. Oh, nek piro ki? Larang men. Toilet umum ke saiki larang lho. Ayo wis, wis 1000 lah yo kena nguyuh separo to. Ya separe piye to? Dede. Sopo ke, Dek? Alam mbok Su. Ayo kan atine sik. Umur dewe. Muga-muga ora wong nagih utang. Amin. Pade. Ngapa le? Belum nemu antena ora, Mbak? Ora. Tak nggak sanggup bae. Oh, TV ku wis apik kok. Wis apik. Nang jero wae lho. Oh, Mbak. Ngapusi ah. Apik to Su gambare? Apik, Dek. Oh, apik kok. Alah. Ya ampun, Mbak, parang. Bareng. Untung ya le ya. Dhewe nawake antena. Nah, coba nek dhewe ki ngomong meni antenane dhewe sing ngrusake. Ala iso diganyang awak dhewe. Pikir bapak mancir pancenan. Iyalah, mulai ya. Bocah ora ono. Piye, aman, Dek? Santun ro wong tuwa. Lah apa to? Antena Dede. Kok masuk antena bekas ya kok nuku to, Su? Antena bekas. Oh, Su. Antena buka. Antena TV, Pak Dek. Kontuku. Lah iya to. Jangan-jangan antenamu, Pak Dek. Dicolor bocah ya. Piye iki? Lah, Tos, jan pekok kabeh. Lah malah bocahmu dicekel. Lah iya, Malah Su. dicolke. Aku mah dicolke yo. Gak apa-apa lah. Jan. Yang penting dia wis duwe antena Aneh anyar. tenan lah iki. Iki modern iki. Iya, Su. Ada ngono sak dunia sing nggawa antena TV kaya Matur gini. nuwun lho. Iya ra. Hebat ki panjenengan. Lah yo hebat ki ya dibayar, Dek. Ora mau omongan tok. Iya, sok bodo lho. Wis tak tambahi 500, dadi 1500 sok. Semangatus larang. Nah guys, itu tadi video reaction Celupin Tebing Jawa Soundship yang berjudul modern. Antena modern telah selesai untuk malam ini ya guys. Terima kasih telah menyaksikan video saya malam ini dan saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye bye.